4 juta oleh rong barang. Peh apa ae kuwi? Iki lho Mas. Heeh. Meja TV. Peh. Meja TV iki. Iya. Bahane apa iki, Mas? Iki bahan kok kayak jati, Mas. Wah, jati asli apa ora? Lah iki lho Mas, delok rene iki lho. Yo. Ah, Iki bahan kayak jati, Mas. Asli. masuk. Tok lho. Beh. Lah omongmu loro kita ndi? Rene sing loro. Heeh. Iki Mas. Lemari grabah. Wah, piye. Gede men to, Mas? Ukuran piro iki? Iki ukurannya 1,5 meter, musuh 2 meter, selawe. Beh, pintuku nggo 2 meter biasa sedeng omahku to, Mas. Gampang ora usah bingung iki sistem knockdown, Wah, kene dibongkar tekan jero dipasang maneh Wah, ngono, Mas. enak men to? Lho, yo penak pol. Jos iki bahane jati asli iki ya. Oh, kayu jati tok. Jan masuk lho, Mas. Mending pol Jan. pokoke. Lah iki lho, Mas, bayang loro gede-gede. Iya. Ya to. Umpama ngetri nggone punakku nang Cilacap lho terus Wis piye? gampang pokoke. Jawa Timur tekan Banyuwangi, Jawa Tengah tekan Cilacap gratis ongkir COD gak bayaran ning omah. Oh, kok penak men to, Mas? Kowe penak pol iki kene iki. Jan masuk iki. Heeh. Lah umpama kanca-kanca iki lho, Mas, pengen tuku no carane pesen piye iki? Ya pesene kok pokoke barang teko ning omah lagi diwehi duit, dicek dhisik, nek gak cocok yo dibalekne lho. Oh, Penak ngono. piye? Jan masuk iki. Hmm. Piro ke, Mas? Regane 4 juta. Oleh loro kuwi? Iya, pokoke 4 juta teko omahmu wisan, wis gak enak ongkir-ongkiran. Oh. COD garap pokoke iki lemari teko omah lagi diwehi duit ngono lho. Oh, jan enak men to, Mas? Iya. Jan Mas. Tak sepilihno, Mas ya. Monggo. Wah, iki lho, Lur, pakai 4 juta lho dapat 2 barang. Ada lemari gerabah 4 pintu, 2 pipih, 3 pintu nggih. Bahan full kayu jati sama meja TV ukuran 1,50 meter nggih. Foto lebar 150 cm nggih untuk ketinggian di 90 cm bahan full kayu jati.